tinar buka korining swasana mangkono kredanipun sang lumaksana sang suba manggala sinten kok ingkang wis kepareng hanam ridho wirata abdi ingkang lampah sang suba manggala meniki Raka Mas Pardi kucing dasar gagah prakoso ampangnya praboto semboto indriyo lan mengkon saling paki usang subuh manggolo subuh atesae manggolo pangarso ingkang arso kagem purwatyo udo tali durmeksa ponco manunggal sintata ingkang kepareng harum ridho minangka Rasati wonten Mbak Ayu Yantini, Mbak Intan, Mbak Selvi, Mbak Titi, kelasan Mbak Yusi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Bismika Allahumma wa sallam. Para budal lewat yo kumurah kumandang kirang-kirang coba tandang us kepareng sigrohakan pijur beksa Rasati ponco manunggal Mbak Yantini, Mbak Intan, Mbak Selvi, Mbak Titi, telasan wonten Mbak Yusi. Rasa macem-macem gak wani aku masih awas mau aku beli nak selfie gak geli ngeluh aku ngerasa kayak gue gitu
Gusti. Sumusul wonten Pak Itan, Pak Selvi, terasa wonten Pak Titik. Was. Mas. Loh, iya ning memang rayu bar to Mas. Gusti. Ya aja ngono di, kancane dipikir di. Waduh. Ngelu aku mikir kowe iki. Oh, dek bing bar lama sore kita bar Mas. Wilujeng dalu Pak Bijojo, Pak Bambang monggo, Pak Ditogo. Lho, kowe wani-wani di ngono Pak Ditogo kowe. Oh. Bulap-bulapan selfie kak sak iki tone njaba kemayu bareng ning omah kaya gumbal lamoh aku ngono. Loh. Iki kena tenan Mas. Oh Pak gak roh kesempatan ngono. Oh lah di kek tenan engko. Ya togok anak buahmu piye? Di sapa? Petriting lampah wonten Mbak Titik ingkang tasih papat ing ngandhap. Oh padha pardine kok ya. Lah ya kowe iki ya pardi. Nah, sing di omah ya parti kuadrat. Siji parti kucing, sing bapake kene parti travel. Kene sopir kok Mas kowe iki rek perintah sing bayar kono kok Mas. Pamit karo ibu sik entuk ora? Sing wedok aja mbok pondhong aja mbok nggahke lho. Lho. Bu sing nggon tagak iki lho. Kae lho sing nggo sanggul sing ayu kuwi to. Nah, kleru. Sing senden kuwi to. Oh, alah. Gayamu kuwi lho. Auliar mbok pek iki lho. Kowe iki lho. Potonganmu iki lho. Kowe iki lho controngmu kuwi to. Ya aja karo mangap to, Mas. Duh. Gusti, coba kowe nyedak wong wedok iki nek mbok ngonoke ora paling tak jerit. Yo. Wene. Lah kowe ra iso sipluk ngemah to? Yuk kita iki yo gedhe kuwi karo cipluk. Apa gedhe cipluk? Aja mbok ulak-walik to, Mas.
lulus Raharja kalih sing rebeta Risang Suba Manggala.